Iya, kowe ning guriku. Monggo sepurane tua iki baru yo digunakan. Tahu karo pokok mak urus sawit. Sing tuwek ngono monggo sing tuwek indik lha kumpul di sana terus aku dilupus Lah ada sarapan sih. kamu main HP terus Mbak Ana apa? Lu mau terus Gimana? Bali. Libur 1 bulan. Masa kedua aku ngomongku. Dia mengerjakan tahun dari Adkes. Nah. Ada sarapan ini. Oke, pindah. Nih Pak Sapi, Dek. Basek, Dek. Nama Iya, Pak Sapi. Sapi ya. Beli nang. Iya. Memang dibu Badinda. Ya, Bu Ibu. Iya. Dek. Nggih mboten. Iya. Masa-masanya Bu. Nggih mboten, Dek. Iwa Sapi. Iya, nggih. Tak Bu semangat Ibu. tapi. Iya, sama-sama. Dia semasa mau. Iya. Mau. Nek mau dimulai. Dan Ibu Ibu ya. Iya. Dek. Iya. Iya, nang ibu. Dan Bu. Ibu. Mosok kamu ibu dhewe terus Wes, saya. Ora kok boleh manggil dobar wong buri, Dek. kamu nek kaya kuwi wae dhewe kaya kowe iki. Lah dobar wong buri sini, Des, minta makan pagi. Anu dok, ngajari dobar wong. Lunga nanti, Mas. Kene ning Sumbawa. Sumbawa ning NTB. Yo, NTB. Lepas di pertengahan-tengahane sampai ke bandara sampai ke terminal. Ya, aku kan nek Karo bandara ada. Ora indah, bandara indah karo bandara. Bandara indah, terminal indah, papan tengah-tengah. Lah nek cuaca iki padha ya, Mas. NTB karo ini. Cuaca maksudnya cuaca. Cuacane cuaca padha. Ayo buri. Ini bagus ini kan. Dan kayak abang makan. Oh, dilanjut nih, guys. Ayo nak. Do mangan ning guri kono lho. Mas kalau Mas ndang Biasa wong. Cahyane klonjit dolan di Mbasik, guys. Minta sarapan. minta sarapan. Alah ora apa-apa ning kene iki los. Asem-asem sapi. Lah ning kene iki los pokoke endi sing gelem mam. Tak cawisi yo ngono kuwi saeneke. Eneke yo asem-asem, yo karo sayur lodeh. Ngono ae dikonten kok. Wis di nganu pemirsa kok. Masak kok asem-asem wak sapi karo sayur ayam kampung kok digawe konten dhewe. Lah nek semampune awake dhewe wak sapi wis konten lho, Mbak. Kowe ora ngeru wong masak wak sapi kok. Kene orang masak iwak sapi, Dek. Lah iya. Lah kowe apa lek pupuke banyak tak turene. Masuk iku wis. Mbak Dinda. Dek. Dinda wis sinan sono. Cacah ngono iki. Sinan ero banget kenale, kenalan yo. Kakak ngene. Lha kok nak dikingan sama. Berat enak kursi. Walah bulan luar biasa. Cantiknya diri. Mboten sane mondok.
Bener mah. Cukup main gile babur. Tuh, paling bagus aku. Lah sing iki, sing buri, galon kuwi lho, galon kuwi rono. Wong sing mahar. Buka lain ya lawan di mana gini. Buat buyut. Apa rumah patat. Ketang. Buka lo ya. Kayak gantinya nek pas ya. Sarane wong Saya ana wong mungkin ngono. panas ya iki. Rata-rata. Ini subuh ya, bani subuh parah. Dan dia pinggir bibit ludu. Biasa pisan lho, Pak. Biasa ya opo sing Mas kaya mampu. Itu dibuntuani. Di nganu kudune. Ya. Lakon. Lapor ini kan ini biasa kan bisa. Itu juga ya ora nek tuku ora nek lama-lama ngene. Kayu muni lho nek gak saji aku brobo itu kan. Tapi biasa iki apet tak. Kan enak AC ini enggak apa-apa, Mas. Aku cara ya sesuk gak betah juga. Cara ya cepet. Tapi nek arane wong iki berbune iki wis adem. Aku enggak ada. Masane wong-wong iki wis adem lah. Tantene le. Nggih. Kayak wis akeh ora kan. Wah, sing akeh ngono. Kang kok ning kene bagu kon mam, yo mam. Ketoke anake aku. Tuh mantuk ketoke. Iya wis ngantuk. Batu sapa? Pak Jiku. Itu dosa-dosa aku. Aku dikira lho kan mobil kok pas mulai. Iya bisa batal. Mulai kabeh. Niki ketoke anu sing entar. Tantene le. Nggih, tantene ya. Pun. Mas pira? Yo belum surat kan dapat. Jangan ada tinggalin kerja. Oh masih bilang mendarat terus. Alah. Aku mendarat mangan bila ning kono. Yo kan bakso. Mendarat isane mangan ning kono ki. Suruh masak. Durung bar aku. Bar kon beda mena. Wih, kan kamu balik kuwi nek rono. Ini urung berbeda. Ayo masak. Sedilok-sedilok metu ya kan, mosok anu ya ora metu. Piye, Nggih, piye, pulang piye. ya pulang sayang, ngenteni ibu. Wes, angger kadung gedrok ngono kuwi wes. Wis mantuk ya mantuk. Mantuk ya mantuk Padune ape sepedaan guys iki. Bodo-bodo sepedaan ae. Bedaan. Nggih. Nah, Kalah di itu nangis aja. Kenapa ngambek? Ngantuk. Jangan masak sih. Lagi ya. wis enak buke ki, enak buke. Sampai aku ini. Aku kenapa nih kak? Loh, piye lah? Urek ya, guys. Ngono kok masak sarungan saling kok. Suhunya kok ini mulai panas kok ini. Tapi cek iki rono yo udan. Lho kene gak udan iki? Oh, udan gak biasa. Kene yo gak yo gluduk iki yo nek gluduk. Bulan. Saling Mantuk sih Ini loh. kak. Tengok kalau tengok ayah. Ayah tengok. Saling. Nggih. Bebet guys. Ini aku menah nek kon nyablak. Ora mingkem. Ya. Kerjaannya bukan di mang. Roke lo nek usul. Kone gowo apa ora kemang? Paling gowo lontok tok lek. Wis tak
kon nggawa sayur, nggawa lontong, nggawa peyek, nggawa kerupuk wis mbuh guys. Tak pengin masak, iki ora masak. Kok kene panganan akeh. Ayo iki lanjut ning gone Berdamin. Damin, Mbah Ji, Mbah Lani yo pokoke kene pinter kene. Yang penting tanggane, guys. Ya. Wayahe guys, ki wayahe Pak Su karo dhisik keliling kiwa tengen nggih. soalnya gak penak yo dore ini. Iki Tapi wis inti sing enak wong ngono ae. rontok sepi guys, wis rontok lungse wong dadi dhisik genten. Sing Dik Dinda genten ning omah. Bodo iki masaku lho ya nek rumangsane dhisik iki kok sepi, motor liwat kok ya arang. Ora kaya mbiyen Mas aku. Biyen ki montor ki sampai nguleng-ulengan ngono sing wis-wis ki ya guys. Saiki kok pating selaning, pating kelantik. Tinggal dia ke rumah. Maksudnya kok gak kan rumah sakit dulu. Nah, itu gak diketok. Assalamualaikum. Betul ya bos, mau kowe nek nang klerak-kleruku utawa klerak-kleru nek kabeh keluarga itu tak sengaja dino rezeki iki aku njur sepuro karo sampean ya. Gak lungguh Mbah. Karo ngatek. Lah sing enom yo ngatek iki ndak yo. Salah ya semua akeh. Karo leren. Ora iso ngomong. Yalah ya. Iya lo ya, lo. Ah, ya Pak kulo rata. Gantian iso nglunyur iki. Pak kulo rata. Mbah. Alah ngene lah. Coba tiba yo. Ora Mbah, sing enom nek Iya, padha-padha ya semono kok, najan aku pernah tua ya akeh salahku. Sing tak sengaja ora tak sengaja salahe keluargaku kabeh aku njaluk sepuro dino ati iki ya. Kuwi urung ngomong do kekelen nek. Wis dhisik. Wes muga ya. Baik yo akeh salah ya kayak udah ya sepuro ada sepuro. Kalau anu mangan. Lah wis gebut ya. Iki metu-metu guys, genten. Metu-metu. Nomisan ya guys meskipun panas. Yo mangga. Entok, Mbak. Motor yang lima. Golekane angel. Anak uang. Guys, iki balik terus ganti ngurusi kucing guys. Kucingnya urung diurusi. Si manuk, kucing. Ayo. Kok tak angoke sedelok-sedelok dhisik tak karo nyapu-nyapu. Ndek iki sedina wis gak tak ambah babar pisan lho guys. Wis paksu wae sing ning kono tapi yo ora disapon-saponi.
Ngantuk turu, Mbah, wayahe istirahat. Apa nih di? Pak Suwes sumuun guys, sesah betah gitu. Nah kok malah wis lepas sarung, lepas baju, ganti mereksa kucing-kucingnya. Wayahe nyaponi larane wis kaya ngene. Nek iki mari sedina ki ora tak anguk blas, guys, ning perdapurane wis suwengi toh. Apa? Lah kuwi ngisor wae banyu dingin ya tak iseni ding ya. Tare sing banyu ning galone entek, gek enek. Banyu galon telas sik. Arek ngono adae. Guys, ini kloter yang kedua ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC. Ini ponak-ponakan guys, ponakan putu. Sarapan ini rumah gue. Ayo sarapan. Tak nanti pas makan. Udah sarapan sih. Sarapan saya masih belum barang. Terus tak panasi kayak lo. Panas nih. Udah sarapan, udah sarapan. Warung udah. Iya, Ada bah ciru tak paham. sarapan. Lo enak wong ae. Tak goreng lah. Habis bojo. Enak sup golek-golek. Enak sup golek-golek. Ayo. Ndang mengguri kono. Alah ning guri enek wong enek nggone wis ayo. Ndang do mengguri. Kuwi anak-anak ben ambek Alpin. Rene le ayo mengguri lah. Biasa ning gone bae kok. Golek serandal. Lontong ya enek, jangan lodeh enek. Ndang do sarapan. Kayak ajange do njupuk dhewe-dhewe. Peteng kok kene, tak kok kene. Aku ki jek ngenteni Agus ki lho. Wong kan jek nek tamu ae ning kono ya urung rene iki mang. Ndang do madang kene lho ning meja kene lho. Sing kuwi jangan lodeh lho iki lho. Tak panas lho. Terus gene. Kene lho ndang do. Lontongnya ya enak iki mbek sayur lodeh. Ndi mayu? Alpin ndi wong e? Sendoke iki lho ning anu le. Ning sapa lho? Aku nganu tuku kuwi aku ndek ngono. Lontong iki segane iki. Nggih. Manu le. Iki paling iki tok minggu di sidoe. Lah kan aku ya tak asem-asem ae, Cek. Lontong apa? Yo. Kowe jangan lodeh. Nek mau buka sapi, Jangan lodeh ae enak. enak, kaya enak. Banyak dia enak. Arek ngendi sing ngilang ngono lho. Lho mak nurung iwak sapi ra doyan yo nek iwak pitik ngono kok. Bang, mana? Golek banyu dingin dhewe. Ngono Mbak Nurung. Sote kene ra harus ning kok. Lho kene kan wis sabar lek kok. Soalnya orang itu rezeki ra kowe. Iki enak ponakane Pak. Putune gak. Kecipratan. Rokok gak kena panggaran nih. Gak nek rokok gak. Itu karo TikTok. TikTok yo rokok saiki. Ben yo saiki. Nek diwati, kowe gak mang le. Apa? Ambek iwak pitik enek. Dan pin. Dia cek kok Nathan. Enak mana? Samam. Lho, dhuwur le. Anjir. Apa-apa, Mas Uru malah ramon balik.
Tambah pede kok. Bukan dong, bos gue. Tambah pede kok aku kok ya. Batuan iki ora pasang. Ayo langsung dadi tekno kontenge. Bos dari PD ya, andalan Ayo dimulai. Iki basi iki Pak Tanggo adang gomang. Ngene naik. Iki calon deh bareng enek glulul ya. Aku masak sore iki makane manasin nek. Kadang Mbak. Ya, enten Dik. Yo. Oh, ndang, madang-madang. Wis aku bersarapan. Lah kuwi gak sampe sarapan. Iya, di kon orang yang ini kok. Ndang ndok. Dicipi ya. Tidak. Nanti wong iki. Orang mangan dhisik. Ambon sito. Kamar mandinya mak set. Mulai di tahun baru ke Rogal. Kira sarapan. Sarapan. Nanti aku Ulangan itu bukan dulu. Alah. Rene sarapan sih. Kita bareng Ini kerja. orang pernah di besar ini. Dan cilik dia ini bayi. Ada dan omak ada. Ya guys, iki lanjut jam 3:30 berasar. Iki lanjut ning gone dulur-dulure Pak Su, guys, Pak Dene, Pak Lee. Berasar jam 3:30 guys iki. Pak Su golek apa? Gak ya ning lemari kamar wis dhuwur dhewe ya. Tak klumpukno ning kono, mbah Dinda nemono ora? Gak temok, Dek. Temok apa, Din? Pintune gembok Dinda, pokoknya Dinda sing nggo nggurinan. Iki pintu. Mosok ora digembok. Cek Ibu koncana satu. Permen. Alah, piye nek ngemplok wong dikon ngocekno kok. Malah ditokno sak kulite iki ndak yo iso, Dik, nyekeli tangan siji. Srandale Ibu nduk ning kono. Lho, iya kuwi ning sorbi pet. Iki lho. Lah ning kene didak-idak wong. Terus tak kek ning kono. Sokok sik. Tak glodok kemana, Dek? Tak kok glodok kamu. Tibake endi iki Mbah Jo? Ini anu Sarah dhisik, Nduk. Yo Dinda dhisik.
Ayo. Oh, alah. Nggak terus digelamuti ngono kuwi ya. Wale nek angel. Wong setere mbok enggokno, Kang. Ya yo dikencengno ya ngono. Setir menggok ndak yo kena. Yang dhisik, Dok. Februari kayak gini kok kado kering. Kowe gak cek Februari tuwek Masanya kan. Duh, Februari tuwek Mas ya. Wong kemis kiwon. Wong empun selapan dino iki Mbah ngene kula iki. Selapan dino sok kemis. tuwek gono Ciratun kowe terus sak ngalor. Ya. Nah, Februari tuwek ketok tuh. Nek kena Kayak bareng Sri Atun kuwi. Lah iya. Wong iki tunggal. Ciratun itu Muhammad sing tengah. Ya kuwi gering kuwi lah. ngene kuwi marji ya kan becek mandur warteg. Lah emang do gak rene oh. Tak Sapa? besok. Dok, bentar. Iya. Rene nek si Ya Lukman ya. Lukman nggih aku mriko tuh sik teng griya wae. Terus apa kuwi? Aku perono Mbah sampean Rene. rene. Rene, Pak. sesuk mangkok. Besok. Nggih, pokoke sedina iki sumuke. Iya, ta bukan dino iki semua dan Wonge urung enak wis gayem kacang iki lho, Guys. Mbah Sati sik salat. Wis gayem kacang. Lah iya iki, wonge urung anu wis gayem kacang aku ngono. Tin, Mbah. Asem-asem gak gelem. Lah aku iya, Dik. Ya asem-asem ya pitik Jawa. Lah ya wong-wonge urung enak gayem kacang lho ndak yen aku ngono. Randu. Lahir batin, Mbah. Tapi kan. tadi kan mana? Nek randu wantri. Nek itu basah. Randu. Kaya pas semuanya pegel ngantek. Oh, kok tukang basemi ora. Ngapon. Lah aku rene tutup ya. Terus aku ning Mbah Doto anu, wonge ning nggo ito ya wis. Aku metu ratan gedhe ning Kangno kowe metu jero. Lah ya ketelisingane aku ngono. Heeh. Alhamdulillah guys, iki wis arep magrib. Mantuk. Ning kono ki yo enek sing tak sepil, yo enek sing ora yo guys, jenenge wong akeh, engko yo kadang enek sing sungkan barang. Dhisik ki yo delok-delok wonge basah yo tak sepil sithik, tapi nek sing kirane anu yo dhisik yo gak konten. Gak kena, Nduk. Entuk nganu nyogok piye iku meng? Kuwi walah mbok ukreke mbok ngopeh ya. Kok nek hotel malah. Wis ndang anu. Lho gorene sogoe. Ndang kano lampune. Karo hemplek tutik aku mang. Karo kuwi lho apa? Kucinge angok, pakane tak ora. Guys, kita EP udan nih Dek.
Alhamdulillah teko omah, guys. Delok-delok nek diparani dulure iki akeh. Guys iki bil-bilan karo IP-ne guys iki. Lah Pak Surek malah ketok koyo ngono kuwi. Tukang sote kayak mah. Iki anu guys, dhisik iki teleponan karo adeke Pak Su sing omahe Ngawi. Iki video call. Gak rene Adik, sampean gak rene? Mosok lah iya kok wis suwe ra rene. Wis pirang taune ra rene. Lah iya. Lah ya. Rene dolan. Ya, Ya Mak. pake Dipa ngono cepet rene. Ya wis mangono oleh trono wong kene iki iso sendiri. Mara ya terikat kerja gitu loh, kerja gitu tenan. Aku dhewe mbiyen melok ning gone Mas YouTuber kuwi wis ora tau Ora metu ketok, iya. babar pisan kok. Tanggal 4 wis mlebu neh lho Mbak aku. Tanggal 3 wis. Ora ketok. Ya yo. Kita rebut ngamong anu ayu wis. Anu. Piye maksudnya ayu babaran? Boten ayu anake pun setahun, sing teng Lamongan bulan kene bae. Lho. Ayu ki anake wis setahun. Wah, pun saged Lho. lampah kok. Geret gendongi kuwi. Lho oga maksudnya ki lah kae nikah ki tahun piro le? 2000 piro kae? 23. Ngene iki betul langsung sasasi langsung. Alah, langsung bobot berarti. Oh. Terus tinggal bojone mulai teng Malaysia lahiran mantuk meleh niki mantuk meleh setahun niki mantuk. Walah, anake sik bayi ditinggal di Malaysia. Meteng nika betul lagi umur 2 sasi lho terus ning Malaysia teh terus Oh, alah. pas lahiran kan mantuk neh, gak mantuk neh Pak. Lah yo kok yo sak bojone ngono dek wine Malaysia kuwi. Kan sing lanang tok ya. Wedok eno ning simo kono, jane kok ning Lamongan main dhewe gelem ora nek bojone. Yo iya, bener ada bojone yo piye ngono. Lah endi dek Dipa gak ning omah? Mas. Beli saya. Bude lah sampai aku. Mas. Ora dur-dur rene. Lah yo sakjane Dipa ki wis wani rene dhewe iki jane. Lah, anak lanang kayak sak meneh gedene kok. Lah, sido kerja ning aduh le. Insyaallah ngetang Nggih. papat ki lho Mbak. Iya, dongakno untuk dia akeh sok ben. Isane mek ndongakno ya le, muga-muga usahane sukses, iso ketampa ning kono rezekine akeh. Nggih amin. Nah, mulai ya awak ndek yo bedot kaya ngono saiki. Ambek Mas Agus kok mbungkuli. Awake lembut kami. Ambek aku gede nak.